Halo Ca, assalamualaikum. Ayo do unboxing pelem imbetanku ya. Iki pelem sing tak imbet nganggo karbit keinginane lho Ca. Ayo let's go nang dibuka dhisik. Lah iki lho wajah pelem sing tak imbet wingi ya Ca. Lho padha wis mateng Ca, ketoke yo mateng kabeh sempurna iki. Ayo langsung ae buka siji. Tak iris separo sik Cah yo. Terus langsung tak buka biak. Lho, delok lho Cah, matenge ngene apike. Terus tak garet-garet kaya ngene, ben mekrok kaya kembang. Apik le. Wis yo Cah, langsung tak lanjut ta iki, ape tak buntel, tak iseni, arep tak bageno karo tangga-tanggaku. Neng desaku Cah, biasa nek tanggane panen, tanggane sijine ya melu entuk keduman. Dadi gentenan ngono lho Cah karo tanggane. Masih ya tanggaku duwe dhewe ya tetep ae tak kei Cah. Lah engko nek tanggane panen ya gentenan lho Cah dikei. Iye, enak le dadi wong desa. Ora usah tuku, wis iso mangan pelem. Loh, pelem tak wadahi plastik Cah, malah plastike padha jebrol. Ya wis tak ganti plastik neh iki, tak adahi neh, ape tak dundumno tanggaku. Piye Cah, menurut aku lho apa ora lho karo tanggaku. Wong nek nandur apik mesti ngunduh ya apik. Wis ya Cah, muga bermanfaat.